Terima kasih untuk para fans Agnila Lovers. Semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. Tetap dukung karya-karya Niken dan juga Mas Akbar. Terima kasih buat Agnila Lovers. I love you semuanya. 2, 3. Terima kasih buat Tante Jessie, Tante Risma dan juga Tante Iva. Semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. I love you buat tante-tanteku semua. Terima kasih. 3. Terima kasih untuk Tante Jessie dan juga Tante Risma. Semoga cepat ketemu aku, semoga pulang. Terus semoga sehat selalu. Terus tambah sayang Mbak Niken, support terus. Terima kasih. Sumadong dawuh Kakang Haryo Suman Hamiji ingkang rayi kula pun gejaksa nadyan semanten ugi kula Kakang kula pun Sara Basanta ugi cumadong dawuh Kakang gejaksa lan Sara Basanta kowe adiku sing banget ndak tresnani Plasa Jenar Mono sejatine aku sing duweni inggih kula ngertos menapa paduka ngersakaken kondur dhateng Plasa Jenar kemawon sakit manah kula Kakang menawi paduka menika rinten pantaraning dalu dipun cedha dipun cacat kalian tiyang kathah dipun cacat kalian Sata Kurawa nyatanipun inggih namung jengandika Kakang Haryo Suman ingkang madosaken kamukten dhateng Prabu Duryudana dalah Kurawanipun namung kemawon paduka mboten dianggep kalih para Kurawa. Wah, pancen padha merem mripate para Kurawa. Wis ora perlu padha ngrasani sing ora-ora. Ora perlu aku dadi ratu, pancen wis dadi niatku. Aku ora kepengin mukti ning aku pengin mati. Loh, kok ngaten? Iya, tinimbang uripku iki mung dadi cacatan, bakal tak tetepi sing dadi ubayane Pati Sengguni. Aku gelem mati yen matiku ana sajroning peperangan. Dina iki anggonku arep maju perang ora sah nganggo gelar. Ora susah nganggo gelar apa-apa. Jalaran ya wis kentekan wong. Arep nganggo gelar Garuda nglayang wonge ya kurang. Arep gawe gelar Emrit Nebo wonge ya ora ana. Arep nganggo gelar Cakra Byuha saya ora bisa. Dina iki aku sing bakal madeg dadi senopati Gojaksa. Kula pengapitipun kanan, kula pengapitipun kiring Kakang Patih. Ya bagus. Dina iki Gojaksa lan Sara Basanta lan kabeh para wadyabala sing mung ora sepira akehe gawan saka Plasa Jenar mara enggal cecawisa gaman. Aku pribadi kang bakal madeg dadi senopati. Muga-muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Nok dhateng sinika mangestakaken dawuh. Bocah Temenggung, kula wonten dawuh tinimbalan Kanjeng Sinur Hamiji ingkang kula pun tumenggung. Mara gage metuwun jaba. Metuwun jaba kirap para wadyabala. Para wadyabala gawan saka Plasa Jenar. Kinen memanuki Kakang Patih Haryo Sengguni anggone madeg dadi senopati niki Hamid Madal Pasilan. Aja bocah cilik aku bocah Temenggung. Kumreh kang bala lumares. Bujaling prawadya muswa.
Hey!
maju. Oh, dalah.
aja kliru kebatangan cangkrimanku gumanduleng apang yen mabur ing wanci bengi palam sawo kamrampukan ing citra rene ya nak. Iya iya. Aja lali padha jumeneng ya, Nduk. Cahayu. Asik asik. Yo. Wow.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Ndo anakku sing ayu dhewe sing setinik-tinik anakku. Heeh, Limbo ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu aku. Nganggo leren ora ketang sawetara kanggo unjal ambekan ya nok. Nggih. Nggih ya ngestokake dawuh. Heeh. Perkara lakon kena dirampungke sak rampunge limbukan. Heeh, Nanging sing luwih wigati aku Kang Sarta kowe anakku Limbuk. Ngaturake apa to wigatine aku kelawan kowe sak kanca iki kabeh padha tinimbalan sowan. Iya. Iya mak iya ngestokake dawuh. Heeh. Nduk, kepiye? Tak kira ana ing bengi iki ora ana tembung sing luwih endah kang kudu diucapake kejaba mung ya kuwi puja lan puji syukur konjuk marang Gusti ingkang murebeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Ngono ya mak. Kunjukake rasa puja lan puji syukur pancen bener kaya mangkono. Iya. Kang wis malembarake keberkahan Kang sarta kenikmatane marang awake dhewe. Iya. Becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Heeh. Saengga aku karo kowe bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing ngadicara bengi iki. Nggih. Nggih ya nggih ngestokake dawuh. Heeh. Lah banjur bengi iki ropian-ropian digelar. Iki mengeti adicara apa mak aku nyadong dawuh. Iki ngene ya nok. Adicara bengi iki adicarane ya kuwi tidak lain dan tidak bukan ya ya kuwi sedekah bumi. Sedekah bumi. Utawa bersih dusun. Ucapan dan ungkapan rasa syukure para warga masyarakat, para pepunden-pepundenku ingkang lenggah ana ing kukuban dusun. Ya kuwi Jatisari dusune, desane Jati Punggur Kecamatane Lengkong Kadipatene Nganjuk. Wo ngono ya mak. Adicarane bersih dusun utawa sedekah bumi utawa nyadranan. Alhamdulillah wa syukurillah ngunjukake panuwun marang ngarsaning Gusti Allah. Ana ing taun iki awake dhewe sing pinercaya ketiban sampur kinen paring lelipur dipercaya karo para warga masyarakat ing laladan dusun Jatisari ingkang mapan ana ing desa Jati Punggur. Pancen bener kaya mangkono no. Iya, mula wis sak wajibe aku karo anakku Limbuk, ya awake dhewe ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngono ya mak. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk sapa wae. Wabil khusus Ibu Kepala Desa. Ngono. Ibu Kepala Desa Desa Jati Punggur. Ngono. Pepundhene awake dhewe. Nuwun inggih menika ingkang winengku kinurmatan pepunden kula Ibu Priwi Bandari. Oh ngono ya mak. Iya ngestokake dawuh mau go rawuh ana ing sore mau malah kepareng babar pangandikan Bapak Camat Lengkong Bapak Wardaya. Kang sarta pepundenku Bapak anggota DPRD Nganjuk Bapak Haji Fauzi Irwana. Oh ngono. Saka partai politik Nasdem. Iya ngaturake panuwun. Uga ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan. Ya. Konjuk dumateng seluruh panitia sing wis ngewangi bot repot kanggo lumadine ngadicara wayangan bengi iki. Lan untuk seluruh para warga masyarakat kang lenggah ana ing dusun Jatisari, Desa Jati Punggur. Warga masyarakat kabeh Jatisari kang ora bisa ndak sebutake siji mbaka siji no. Oh ngono. Kang wis percaya marang awake dhewe sak kanca. Saka Jalan Mastrip Ganung Kidul Kadipaten Nganjuk. Iya, kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata. Ya, sowan komplit ora komplit dikomplit-komplitke. Wah ya. Waranggana pirang-pirang para kadang pengrawit uga jangkep. Iya,
luar biasa, luar biasa. Aku ki batin ana sajroning atiku kok no. Iya. Batin piye? Kanca-kanca kuwi nek mbladek kuwi nek wis mulai tanggapane rada rapet ngono ki ora malah lesu, ora malah kesel ning malah saya tukul semangate. Ngono. Adat saben iki kanca-kanca pengrawit ki munggah panggung ki jam 8. Ki setengah 8 wis rapi ngono. Oh iya. Setengah 8 wis rapi saka semangate ana. Iya. Angger rada rapet mesti ngono kuwi. Mesti setengah 8 wis dandan. Malah sing ngenong kuwi sing senior malah jam 7 wis jarikan ana. Malah wis jarikan. Oh tenan malah wis jarikan luar biasa. Ya disumbutke karo para-para kadang pepunden kang mapan ana ing dusun Jatisari kang suguh gupuh lungguh aruh kabeh wis disembadani kanthi bener becik kanggo nyugata awake dhewe sak kanca. Pancen bener kaya mangkono kok, Nok. Luar biasa apresiasi kang sarta antusiasi warga masyarakat dusun Jatisari. Iya, kekompakan, persatuan dan kesatuan kena kanggo tepo palupi. Kena kanggo tolok ukur. Tolok ukur muka tanpa guyub rukune para warga masyarakat ing Jatisari, sumrambahing para warga masyarakat desa Jatipunggur iso kaleksanan wayangan kaya bengi iki no. Ngono. Tanpa kekompakan kang sarta guyub rukune para warga masyarakat dikira wayangan bengi iki ora bisa kaleksanan kanthi lancar kanthi rancak. Ora iso. Iya ya, Mak. Iki sing penting, Nok. Iki sing penting, nilai sing penting yang terkandung dalam adicara bersih dusun nyadranan utawa sedekah bumi. Ngono. Nilai persatuan dan kesatuan guyub rukun gotong royonge para warga masyarakat. Iya, sing ora tau kumpul karo tanggane, bersih dusun angger nyadranan sedekah bumi malih kumpul dadi siji karo tanggane. Ngono ya, Mak. Dadi luar biasa mengajarkan tentang persatuan dan kesatuan. Pancen kaya mangkono. Ning kene wis ora dadi berdondi babakan bedaning agama, bedaning panemu, bedaning pilihan, wis ora ndadekake problem utawa suatu permasalahan. Ngono ya, Mak. Kabeh warga masyarakat sing kecacah ana kene majemuk agamane apa wae, pilihane beda-beda, panemune yo dhewe-dhewe nanging manunggal dadi sawiji. Tri rukun diugemi kanthi banget no, tri rukun. Siji ya kuwi rukun antar umat sesama agama. Ya, angka 2 rukun karo umat antar beragama. Ya, beda agama. Sing angka 3 ya kuwi rukun kepada umat penghayat kepercayaan. Iki sing ditinggali dening para founding father awake dhewe dhisik. Ngono. Nek pengen negarane ayem, negarane tentrem ugemono tri rukun. Ngono. Rukun sesama agama, rukun sesama agama, rukun antar agama dan rukun karo umat penghayat kepercayaan. Pancene kaya mangkono kabeh agama, ora mung agama nanging umat penghayat kepercayaan. Mbuh sing kuwi ilmu sejati, mbuh sing kuwi sabta dharma utawa perjalanan, kabeh kuwi ibadahe dilindungi oleh ya kuwi wujude Undang-Undang Dasar Negara Kesatuan Republik Indonesia, dilindungi oleh Pancasila sing sebagai dasar negara kita. Wah, ngono ya, Mak. Luar biasa no. Ya, alhamdulillah wa syukurillah. Muga-muga adicara sing kaya ngene becike, sing kaya ngene manfaate ora mung kandhek ana ing bengi iki nanging bisa disambung ana ing waktu-waktu tahun-tahun berikutnya. Amin ya rabbal alamin. Pancen sing disesuwun kaya mangkono. Iya ya, Mak. Iya, Mak. Ora iso matur akeh-akeh, ora bisa matur maneka warna sing baku uyung-uyung nganyeng kuyung ndongake dusun Jatisari. Kang bengi iki wis sembada Kang Jinangka Rahayu Kang tinemu Basuki Kang Kaesti nganakake adicara ya kuwi bersih dusun. Biyung arep ndongake apa? Muga-muga ya, Nak. Muga-muga sarampunge seluruh rangkaian adicara bersih dusun nyadran utawa sedekah bumi
dusun Jatisari kene pinaringana ayem tentrem dadya dusun sing gemah ripah lojinawi kerta tata turaharja murah sandang kelawan pangan cina ketok ing kamulyan tinebena saking bencana alam amin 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 Allahumma Amin. Allahumma Amin. Allahumma Amin. hasbunallah wa ni'mal wakil sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta sowan komplit sowan komplit wayang gamelan sound system kabeh borongan sak kanca-kanca live streaming Astabrata Media kabeh digawa saka ngomah Mas Tripno alhamdulillah iso sowan alhamdulillah iso sowan iki ya lumayan panggone rada jembar panggone rada wiyar ngono dadi
iso nganggo kelir sing ukuran 12 meter no. Ngono. Wayang iso dijereng kabeh. Heeh. Wayang simpingan kiwa ketok apik. Heeh. Tak sawang tekan kadowan simpingan tengenku ya apik-apik. Oh iya. Apik-apik. Iso kaya sak tangan ngono garapane. Oh iya. Iya mak ya. Kabeh sowan komplit no. Ya ngestokake dawuh. Iki wis dadi agenda rutin tiap tahun kok, Nduk. Agenda rutin tiap tahun. Angger dusun Jatisari kene iki ngadani adicara nyadranan utawa sedekah bumi mesti nggelar kelir mesti nggantung gong. Ngono. Ewadene awake dhewe taun iki sing diparingi kapercayan. Iya, kaya sing tak kandhakake mau ngarep, bersih desa, bersih dusun, nyadranan, sedekah bumi, nggelar wayang kabeh dadi ajang silaturahmi. Ngono. Kabeh dadi ajang untuk mempererat tali persaudaraan yaitu nilai persatuan dan kesatuan. Ngono. Para sarjana sujaning budi nate paring ngendika sapa sing gelem mempertahankan budayane nengenake marang persatuan dan kesatuan wilayah kono mesti pinaringan guyub rukun ayem tentrem. Ngono. Sapa sing gelem nguri-nguri tetep nguri-nguri dan mempertahankan budayane ya kuwi mesti tetep wilayah kuwi mau, mbah dusune kuwi mau, desane kuwi mau, munggahe kabupaten utawa provinsine kuwi mau tetep pinaringan ayem tentrem guyub rukun. Ngono. Dadi angger tetep gondelan karo budayane fa insyaallah warga masyarakate utawa penduduke pinaringan ayem tentrem pancen kaya mangkono no. Ya, contone Indonesia wabil khusus ana ing tanah Jawa kene. Iya, akeh to para manca-manca negara ya sing ora duweni budaya sing ngiwake perkara guyub rukun sing ngiwake perkara persatuan dan kesatuan wilayah kuwi mau ora iso tentrem nganti sakyaene. Contone konflik Timur Tengah nganti sakyaene ora iso rampung mergo apa? Mergo ora gelem bersatu, ora duweni kabudayan. Ngono. Negara-negara sak Timur Tengah ki umpama bersatu, ngrampungi Israel kuwi kecil no. Ngono. Nek ya gandeng Timur Tengah, gandeng negara Arab dhewe jek kedonyan, jek ngathok karo Amerika, ya. Kuwi angel nganti tekan seprene. Ngono ya, Mak. Ya, mula persatuan dan kesatuan patut diprioritaskan. Pancen kaya mengkono, aja ndumuk sapa-sapa, ning ayo awake dhewe adicara agenda rutin tiap tahun ngene iki minangka sarana mulat sarira hang rasa wani, introspeksi diri. Ya, iki sadurunge ngaturake tetembangan, Kang Sarto ngaturake mbak-mbak Kang Sarto adik-adik waranggana. Iki akeh banget no layang-layang kang tumibeng ing pangkon. Ayo. Tuladane iki ana Nawala utawa Kintaka. Saking rombongan kanca-kanca Pladen request lagu ingkang angka setunggal nuwun inggih menika Tresna Waranggana. Tresna Waranggana ingkang angka kalih Mekarlah Bunga Teratai. Bae. Nah, ya mayang resiko lho saiki. Lah ya saiki iki ana neh. Ya. Wilujeng dalu Mbak Limbu kanthi serat menika nyuwun gending kitir sumilir sambung wanci dalu. Gending menika kula aturaken warga Jatisari kagem jampi sayah ingkang sarta panglipuring manah saking kawula RW sekawan. RW sekawan Jati Punggur. Ngono Mak. Ana meneh ana. Iki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur dumateng Mbak Cangik. Dalem nyuwun lagu utawi gending Tresna Waranggana kembang rawe kaliyan napa niki kari manis. Napa iki? Gending menika kagem masyarakat dusun Jatisari. Mugi dados jampining sayah matur suwun. Saking Bu Kades Jati Punggur no. Wah iya. Iya ya, Mak.
Mau ning ngisor ya ana pamundutan sing saka para penggemar-penggemar sing nyusul kuwi nek ora kleru Kasetyan Jati karo Pepiling no. Wah ya. Sadurunge ngadeke para-para mbak-mbak kang serta adik-adik pesinden, yo ngaturake tetembangan kang bernafaskan karo religi. Pepiling karya besar Ki Haji Anom Suroto dikumandangke luwih dhisik. Ngono ya, Mak. Dibawani no. Wah ya. Sing bawani ya sing Mbau Reksa Astabrata no. Wah ya. Mas Heru ben dikumandangke dhisik. Gremet-gremet waton slamet, sareh-sareh waton pikoleh ya no. Maka Mas dipun bawani langkung rumiyin Mas. Wasita saking prawinases ngeling ana wong urip ana donya bebasan mung mampir ngombe. Tembang menika nggih kula kintunaken wabil khusus kagem Ibu Kepala Desa Jatipunggur. Ayo, lan sedaya perangkating desa, perangkating dusun, mugi-mugi saged karenan ing penggalih. Iya, Mak, iya. Lajeng, Mas. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi. Ajeng iku cagak agama pakartikang luhur ngedohke tumindak mungkar yakti urip manggya tentrem lahir batin. Telaske Mas Her. Bejo donya Uga katur para penonton kang memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media sing wis ngancani awake dhewe live streaming. Lumantar channel YouTube Astabrata Media wilujeng lek-lekan. Nggo cegah lek ngancani awake dhewe. Matur nuwun panyengkuyungipun. Wah ya, yo tibake Pepiling dadekke, Cok.
tumiba ana pangkon iki uga ana pesan-pesan sing lumantar WhatsApp no. Ngono ya, Mak. Tuladane iki ana sing memantau, heeh. Bunda Angel Heaven pembina FMA. Ya, Uga Jengsul Subari anggota FMA sing saka Hong Kong. Oh ya, Kagem Mas Akbar beserta kru Astabrata sehat selalu, sukses ke depan bersama FMA. Wah ya, ana meneh. Iki menawi dipun paringi nyuwun lagu Gubuk Asmara kagem sedaya pamirsa anenggane lumantar live Astabrata Media matur nuwun saka Bapak Lasiman. Wah ya. Iya. Ana. Iki uga kepareng rawuh, Mbah Taryono, Pak Wo. Iki uga sisan gawe ngumumne awake dhewe besok uga tinimbalan sowan ana ing PG Lestari. Wo ngono. PG Lestari tanggale 21 Mei no. Wo ngono, Mak. Ya. Nek ora kleru lakone Kresna Duta. Wah iya. Ya, ngestokake dawuh. Ya. Dipinangkani siji mbaka siji. Iki ngajak sinden Cikruk Lupat Mok 67 pitulungan no. Oh iya. Pitulungan kanggo para warga masyarakat ana ing Jatisari. Oh iya. Dijumenengke siji mbaka siji. Pancen prayogane kaya mengkono. Sapa sing kepareng luwih dhisik? Nggih menika nuwun inggih Mbak Yovika Listia Risma Kang Mijil saka Kadipaten Ngawi. Wah ya Ngawi ramah. Ya, sepati coba kaya metrot. Yo! Dumawur mangawawur-wurahan tengarane ngajurit gong maguru kongso tetep kaya butula wara pangri ing turangga hesti miwang dwaja kang kegiter ora kata ingkang dwaja Dwaja lelayu sepit Dimas Werkodara jlitheng Kresna kakangku kepriye sajroning ngayahi Baratayuda iki pun kakang rumangsa entuk tamba di tamba kepriye sagugure anakmu tetuka ya si Gatotkaca luwih-luwih sadurunge Baratayuda kowe wis kelangan anakmu Antarja nanging rumangsaku saiki wis bali wutuh maneh Werkodara kok ngono iya nalare kepriye jlitheng Kresna kakangku mara gage sawangen sing padha madhep iki putumu Sasi Kirana anak Gatotkaca wis katon walagang terus iki putumu Danurwendra anak Antarja ya wis katon diwasa. Yen pancena putu-putumu iki durung wancine mlebu nyang paperangan lho, Di. Aku ya ora ngejak. Kuwi melu antuk pemarem. Kaya antuk pemarem uripku jlitheng Kresna kakangku. Pancen mangkono, Dimas. Akehe wong tuwa ki yen wis putu katresnan mau kaya dene wis lumaku kanthi alami. Yaiku banjur balik marang putu kok Di ora beda pun kakang sakpatine anakku si Samba ninggal anak siji putuku Dwara kae wah rasaku ya wis kaya diijoli dening Pangeran Werkodara Kresna kakangku iya Werkodara kepriye aku nyuwun ana ngarsaning Pangeran muga-muga turunku lan turune Pandhawa bisa terus sumambung tetep tetunggalan ya Di muga Gusti kang nyipta jagat ngijabahi kejaba saka iku sak sedane Senopati Kurawa ya kuwi Paman Prabu Salya
Manut pitungmu Kurawa isih pira? Yen manut pitungku Kurawa isih loro kuwi wae dedengkot kabeh. Yaiku Kurupati lan Sengguni. Ing atase mung kari loro wae kok ora gelem nungkul ya Werkudara, malah tak arep-arep aja nganti nungkul. Karepen katok anggonku ngesok marang kanepsonku ngajar marang wong loro kuwi mau. Iya Werkudara. Nanging tak baleni ya Di. Sing jeneng Baratayudamana mujudake perang suci. Nadyan perang nanging ora kena ampya awur-awur. Sabab ya ana sajroning Baratayuda iki dadi ajang sing utang kudu nyaur, sing ngutangke wis wancine nagih. Kejaba saka iku ya Di, nadyan musuhe mung kari rong glintir lan kabyantu dening wadyabala kang ora akeh ning tak jaluk para satriya Pandhawa Hupalawi aja padha nyangga enteng. Ya sabab mung kari loro mau malah dadi ujian kang ngabot tumrap pangudining adiku Pandhawa oleh bakal njaluk bali wenange Werkudara. Lho, kae sapa Di? Maring mangsut narimeng kalebu butine kang den bawani wangane tias sukarila ana pepatih tambak ganggeng lumayu gawe kaget inggih unjuk uninga dosinuwun. Punika wonten madyaning Tegal Kurusetra sampun wonten barisan sisaning wadyabala bulu pitu. Miturut katerangan senopatinipun boten sanes kejawi namung Rekyana Patih Harya Sengguni. Wah iki sing tak enteni. Danurwinda Sasi Kirana ayo tak kanthi maju ana pabaratan ngestakaken dawuh Kanjeng Eyang, ngestakaken dawuh Kanjeng Eyang. Bebarengan lawan sak lakuku Dimas Singo mulang jaya. Nuringke monggo kula dherekaken. Maju, maju.
Ana dongeng enthek-enthek si panunggul paten nana panunggul apa dosane dosa ngungkule sasama aja tindak kuat lah iya bener kandhamu lali sumber ketiwasan. woi Tita turung swanggonku lumaku saka pesanggrahan Bulupitu kepapak ana satriya Kurwaking brengose linting-linting sampir ning kuping piyuh. Sapa sing mandhekani barisan? Satriya Swala Bumi Lesan Pura Raden Arya Satyaki Sriyaki Singa Mulangjaya. Singa Mulangjaya Wresni Wira Bima Kunting bocah miyayat karo kaya cacingen jenenge pirang-pirang. Apa apamu? Pendirangan mripat kowe biajingan kelangan lacak. Sapa kang dadi kekasihmu? Kakasete Ratu Gustiku Sinuwun Gojaksa salukat katut barat kang dacaranku temenggung kang dadi pangkatku. Nantang perkara wanuh-wani ngleboni ana ing Tegal Kurusetra. Mapan ana ing Tegal Kurusetra dudu papane wong nyang-nyangan ning sing ana mung wani apa jirih. Sing ana mung mati apa urip wis tak janjekake wis dadi patembayane salukat Gatut Barat. Ora bakal munduring keguntur, ora bakal mendhoing pamiluto yen durung dadi gotongan. Yen ngono mungsuhmu Harya Satyaki wani karaku entek wedine kare wanine. Edan. Gedhemu cilik dur mundhek kupat kapito kaya buntute ula tapahin kejero kaya manuk branjangan. Cengkang kandeling kulitmu jumenggling sudukanmu yen pancen wis satra sekti tanpa jiteko tanpa meguru watek kenaji coba mantramu tumpang senepiat tanpa sadak kuroni piatau. Oh woi
What? Loh, on, bagus, kan, out, wah, hey. Oh, wah, dia jamu derajat opo? Hey, wow. Wah!
sapa iki? Kumandang ngarepmu. Singa mulang jaya. Ngejak pirang jak ladeni. Sumekian kowe. Wah! Hey! Hey! Oh! Hey! Hey! Ah! Hey! Ah! Hey! Wait! Hus! Hey! Hey! Hus! Hey! Ah! Hey! Hancet! Oh! Oh! Eh! Ah! Loh! Rananggana santan endong den palangi detan aku satria digdaya perang mati tak setiaku jroning ati yen mati beliwan awet sun labuh bangsa anggrah aron asma reki alam dadi saksi sentra wira Senopati pengapit kanan Gujakso, Senopati pengapit kiring Sora Basantaya Surabaseh. Aku sakloron kang bakal ndepani Rananggana yo. Para Pandhawa kroyoken aku. Remet dadi ndok ngamun-amun.
gedhe men Werkudara. Soe. Adine Pati Sengguni jenenge Gujaksa. Maju. Nek pengen tak plotot nyawamu. Wah. Rung perang kok wis ngeden-ngedeni to, Mas. Wah, bruk kowe. Heh. Ho. Heh. Ho. Baik. Baik. Ah. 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 Baik. Baik. Hey. Demani lemah keng rayi ploso jenar nenggih sang Gujaksa. Tanggap ing sasmita risang sara basanta kalamun keng raga sampun datanpa suksma. Yo den lumpati rambah kaping 3 urip maneh Gujaksa kaya wungu saka Nendra.
Sora Basanta maju ana palagan ran narimake patine kakangku Gojaksa karepmu utang pati Sarpati. Mundur ora kalah ning leren. Baratayuda kok nganggo leren edan. Sing edan sapa? Adine Sengkuni jenenge Gojaksa karo Sara Basanta. Ngopo? Angger masih tak pateni adine nglumpati urip neh angger adike tak pateni masih nglumpati urip maneh mangkono marambah makaping. Aku perang musuh Gojaksa karo Sara Basanta ngentekne wektu seminggu. Suwe men. Piye? Solusine piye? Mosok ta iki tak jak rembukan kok ngungkurne aku. Kowe tak jak rembukan tak jak omong-omongan kok iso pun Kakang mbok ungkuri. Metu mburi yo penak. Apane nek rembukan ki lho. Tak elingne ya, piye? Mbok menawa Siadi kelingan rikalane jaman lakon Dewa Ruci utawa Maguru. Yo. Siadi petuk buta loro jenenge Rukmuka karo Rukmakala. Nek nalikane lakon Pandhawa Syukur Siadi mateni Hamsa Kang Sarta Dimbaka. Kae ya wong kembar. Carane mateni wong kembar piye mosok lali? Obong
Kang. Abrabak sru kabrahan nang geget awaja mlindere gumbala sugala wijiling sabda Werkudara Werkudiri Sengkuni ra narimake perkara iki edan-edanan adhiku sing banget tak tresnani Gejaksa Surabasanta sirah padha sirah mbok dukumba pecah ndase ilang nyawane adhiku aku ora narimake yen kowe ora narimake kowe maju ana perang Bharatayuda Jaya binangun iki sejatine ora ana sing tak enteni kejaba mung patih Harya Sengguni. Ayo maju ak cindhil abangmu. Werkudara durung marem nadyan aku mateni nyawane 1000 menungso. Yen durung ngetet-tetet sing dadi badanmu. Mateni wong julik, wong akal ukil kaya Sengkuni. Durung marem rasane atine Werkudara. Rame kok nggih. Rame. Ndara Bimasena musuh tanding karo Patih Sengkuni. Wah, iki aku pengen ndelok, pengen nyekseni kaya ngapa patine Patih Sengkuni. Wayang sakothak ipat-ipat aja turun anak putu sing paling tak gedhingi iki Sengkuni, Tru. Wo, wayang sakothak sing paling tak gedhingi ora ana liya Patih Sengkuni. Patih bejijat ipat-ipat aja turun anak putu. Nyapa to? Kok kok guting karo Sengkuni penyebabe apa? Mbiyen bojoku tau dikeloni ya. Wah. Bojomu pancen dodol. Ketandangan dening Sengkuni golek panggonan sing jembar. Tutne Kang, tutne. Kowe ta, aku sing mbok enteni pirang-pirang taun saksuwene iki Sengkuni ta. Ayo, rasa pegelmu kabeh suntakno dina iki le. Cangkeme bosok. Ayo, sing rasa nyemilia iki lho, milia ndas iki lho. Geger iki lho, geger nyah. Ayo. Wah. Tibakno saking pusaka kang sarta gegamanmu. Wah. Ciluba.
Nyale. Setan. Badala. Wah. Suman. Napa Kresna nang ngandika Duh Yayi Prabu Haywa. Duh Yayi Prabu Haywa sungkaweng tias. Wis madhep Patih Sengkuni, wis. Menang apa kalah? Edan Sengkuni lho. Edan piye to? Iki tak tekoni menang apa kalah kok malah edan lho. Aku wis ngetokake saking Aji Jaya Kawijayan tak tibane Aji Bandung Bondowoso blabak pengantol-antol ungkal bener parandene ora ginawi rasa saking gadaku tak tokke ora ginawi rasa karo Patih Sengkuni. Aku kalah musuh tanding Patih Sengkuni. Wah, Jeliteng Kresna kakangku apa kira-kira Baratayuda ora bakal rampung wong perkara kasektene Sengkuni sing gegirisi. Yayi, piye? Sak ndure langit isih ana langit. Tegese sak sekti-sektine menungsa kuwi isih ana sing ngungkuli kasektene tur karo meneh sak sekti-sektine menungsa kuwi mesti duweni papan pengapesane. Mula tak jarwane to ning ngarep, aja ngremehke, aja ngentengke karo Patih Sengkuni. Ambak nggur sak Sengkuni kae duweni kasekten kang gegirisi, kadigdayan kang leket dapi-dapi. Banjur duduhno. Duduhno pengapesane Patih Sengkuni mapan ora ngendi. Kowe tak sejarahi cekak wae ya. Iya. Nalikane lakon pendadaran siswa Soka 5. Pendadaran siswa Suka 5. Para Pandhawa kang sarta Kurawa kae rebutan wujude Lengatala. Satemah Lengatala kuwi mau nyemplung ana sadroning sumur karo Begawan Durna. Lengatala mau dijupuk nganggo sarana suket. Bareng Lengatala kuwi mau tekan lambene sumur disenggol karo Patih Sengkuni satemah. Lengatala kutah ana njrambah. Sak banjure Lengatala kang kutah ana njrambah dienggo gulung karo Sengkuni. Kamangka dayane Lengatala. Lengatala kok diborehke nyang awak-awak kuwi mau ora bakal tedas kelawan papak paluning pandesi saning Gurindo. Ibarat tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedil njondil. Kuwi dayane Lengatala. Kamangka Patih Sengkuni dienggo gulung sak kujur awak. Duweni ilmu kebal. Ilmu kebal. Ning ana perangane awak sing ora keborean karo Lengatala. Ya ing kono dunung pengapesane Patih Sengkuni. Duduhno. Duduhno mapan ing endi? Mapan ing endi papan pengapesane Patih Harya Sengkuni? Saiki pikiran to wis gerang lho, mosok ora iso mikir to. Kowe iki wis gerang lho. Lengatala kutah ning Jrambah, kutah ning Jrambah.
Dinggo gulung pate sengkuni. Ning kono nak mesti ana perangane awak sing panggonane nyelempit sing ora keborean lengatala. Ya ning kono papan pengapesane pate sengkuni. Bingung aku. Ayo dipikir dhewe wis gerang. Lengatala kutah ning drambah dinggo gulung pate senggune nggo gulung kuwi mesti ana perangane awak wis lungguh ae aku perangane awak sing panggonane nyelepit ora keboran lengatala disitulah pengapesannya pate senggune wah pengen ngerti ndak pengen ngerti ndak Bagong wis ngerti ya Werkudara ora ngerti apa weh. Pengen ngerti tenan, pengen ngerti 300. Perang ora nggo dhuwit. Nggowo aku nggur 100. Ora iso dipasne pisan 75. Ya nek 75 karowan ngono. Tak duduhi papan pengapisane pati senguni. Iya, kindang no. Awakku ndek. Ten krungu dereng, urung, aku urung bisiki ya. Diomongnya malah guyu ya. Kae guyu terus. Mosek to, iki bener tenan ora kok Werkudara nganti guyu iki. Wah, kok beda. Beda harus sing dibisiki karo Bagong. Ndara Kresna bisiki pengapesane Pati Sengkuni mapan ana ing Wadidang utawa Cantaka. Muni apa to, Gong? Aku muni silit iki. Lah ya padha, kowe itu wong Jawa mbok dilo sithik ngono lho. Wong ana sastra lho. Ana Wadidang, ana Cantaka, silat-cilit ngono. Saru lho. Ki Baratayuda perang suci. Ora kena nggo omongan saru. Iso muni silit lho. Ora kena Wadidang utawa Cantaka. Ngene wae cukup. Lah kok muni silit? Ora entuk muni silit. Iki perang Baratayuda perang suci. Ora entuk muni silit. Lah malah kono ping swidak jarane to. Piye kena kok banyol. Rampung ana dara. Halo Kang, halo. Wah, mentas meguru anyar jae. 1000 cara ditempuh ra iso ngrubuhke Pati Sengkuni. Maju meneh, maju wae. Aku wis ngerti papan pengapesanmu. Iki wis tinulis ana ing takdiring pangeran, kowe kudu mati dina iki uga papan pengapesane Pati Sengkuni, Pati Julik. Papan pengapesanmu mapan Wadidang ya Cantaka. Aduh, mati aku. Iya. Truk, wonten dawuh. Iki nggone sing ndi? Lah. Wis gerang barang dadak didunungke lah. Muter bongko kowe. Aku arep bapak. Aku arep lungguh. Nah, iki sarunge silakne sik no sarunge lah. Sarunge lah. Lah iki lho, nggone sing enek telapukane iki lho. Sing enek telapukane yo kemproh ki silit patih kok gudiken waresi anu lah niki pun karek blues mawon selesai entenono tak patenane aku ampun Werkudara aku ampun Gusti kula nyuwun pangapura bola bali bola
Wong elek pengapesane ya elek. Itu. Sayangku sing ayu dhewe. Gua ngambumu perengus njaluk parfum Ndara Werkudara. Ndara Werkudara tuku parfum larang. Lula nyuwun parfume, Den. Ya apa ya ambune koyo tau roh ya apa ya. Ya apa koyo tau bendina ya tak ambu jane. Angger tangi turu lho. Ning apa ya ki ambu apa ya, Truk? Modar patih Sengkuni modar dina iki modar. Wis ogrok. Wis mati Werkudara. Tak kira Petruk. Latihan saya, latihan jujur mati. Urip. Wonten dawuh senadyan to wujude mung kari bangke ning bangkene Sengkuni iki isih ana guna paedahe. Tunggunen ya. Tunggunen bangkene Sengkuni sak wayah-wayah aku mbutuhke mengko bangke iki larapno marang pun Kakang. Pati-pati nek wong njaluk batange Sengkuni aja mbok wenehke tanpa perintahku. Wis. Nunggu batang itu. Kok elek men nasibe Setyaki. Iya, cekane. Kaya ngene iki lho oleh-olehane iki. Gusti Allah kuwi ora sare. Nek Gusti Allah sare sing gugah sapa? Wah, jian. Mestuti dawuh pangandikane Sinuwun Kresna ki menunjukkan pukul jam 2:04 Sengkuni mudhar tewas dengan mengenaskan. Nadyanto isih durung rampung Baratayuda, rukti nak reksane dhisik mbok menasa ana gunane. Oncat saking payudan Tegal Kurusetra risang Prabu Duryudana kelawan titihanira Gajah Kyai Murdaningkung dupi mulat ingkang paman wis gugur madyaning Tegal Kurusetra. Ya manjing sajroning wana
ngeblas lakune Prabu Duryudana yektine miris raos sing penggalih krana wis kentekan wadya bala mulat ingkang paman pati Sengkuni wis gugur ana madyaning palagan. Awit saking puteking tias Prabu Duryudana ing mriku wonten wujude kedung. Kedung Jamuna arane. Prabu Duryudana sigra hanggebyur jroning kedung, slulup sajroning kedung Jamuna. Sangsaya dalu araras abyor kang lintang kumedhap Desti sunyo tengah wengi lumrang gandaning puspita karengyaning putyanira Sang Dwijawara ambrengeng swaraning madu pranta manung sungsarining kembang wancine wus madya ratri dering wonten ingkang cinarita amung Sang Hyang Candra ingkang jumedhul saking ngareka arsa amadangi jagat dupi tatah sing kamantian diwasaning Sang Hyang Arka yekti wus wancining gara-gara mijil sinom rujak jeruk dol tinuku